Kang Gareng. Heeh. Apa ya iki mau ya? Edan nih banter tenan. Alhamdulillah Kang Gareng karo kowe gong. Heeh, iki tekan gara-gara. Mau mbok request iki sapa ora kita iki isih? Ya. Sik, tapi sing tak lupa kene-kene wis entek kabeh, Gong. Oh, ngono. Wis entek kabeh ora apa jenenge tidak tersisa. Iki ana ditatruk iki, Truk. Wis mau kelimbahan wis diaturke. Sing nganggo tekon barang apa? Iki sowan ning Pilangrejo nglipar Gunung Kidul. Gunung Kidul iki. Heeh, mulane hawane adem kene iki penake. Adem-adem ngene iki penake ning omah. Karo bubuk. Iya ya. Arep adem kaya ngene iki nang ya isih semangat doan iki mau nyatane lho seseke mau. Tok cek. Lek ku nyuwuk ya keprakku ya melu banter. Ngancing sikilku. Asem kok enak. Lah iki sono nganu requestan iki. Oh, mau durung katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom parijoto bablas ladrang rujak jeruk saking Mbah Jawa. Sing mau sing bawa dhewe. Bawa dhewe. Heeh. Tapi arep dipinangani kapan? Apa arek sesuk? Ya ora ngono kuwi. Saya malam ini gara-gara iki dipinangkani, mengko ndak dadi kuciwaning manah. Ha iya. Ora dipinangani mun ndak darani piye-piye ya Kang ya. Heeh. Sekarang ya mene iki mumpung sirahe sik mlaku-mlakune iki idene sik jedul-jedul. Wis mulai jam 2 wis buntu meneh. Tenan. Sapal aku ki. Nah ya ora apa-apa. Ya digo nganu ya apa reng anu apa buka suasana. Mau wis dibuka ket mau nggon limbukan mau. Ayo dibuka meneh. Apa-apa kene wis ditutup terus dibuka meneh. Dibiak mesti. Apane? Ya kuwi suasana terus apa jenenge? Nah, sembuh wis mulai toh jam piro iki? Oh, kurang 9 menit meneh iki wis meh buntu meneh. Maju, Truk. Emoh. Arep apa jenenge mau? Sinom parijoto bablas ladrang rujak jeruk. Saking Mbah Jo, niki Mbah Jone. Mbah, niki Mbah, ajeng bawa piyambak napa? Bayu, waduh. Wah. Pun bubuk, pun sare. Oh. Ora ge. Napa? Oh, diwakil. Jare kula niku nek kon bawa nggih saged. Saged ambyare. Mboten apal kula. Nggih, monggo, Pak. Nganu, nyepeng mik, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang, Mas Dalang Gading. Nggih, nggih. Iki kali ngepek aja dianu wong aku ganteni. Nika sajane bose nika sing KPR nika sing ngersake. Nggih. Gandeng pun dalu ki langsung mawon. Nggih, monggo. Nulodolaku
Nggih. Oh, kedisin ya? Monggo, Pak. Nggih. Ulang. Nggih. Pelok. Nggih, wah iki mau wis tekan ngendi-ngendi iki mau. Wis aku lagi maca WA, jebul ana request dari keluarga besar Ragil Jaya Snack Pasar Rebo, DKI Jakarta Timur. Merantau dari Andong Boyolali. Minta lagu Rondo Teles. Teles. Ya teles ngono. Heeh, terus iki Rondo Teles. Sudah nyawer via live streaming, matur nuwun. Ingkang nyekar Tatin dan Elisa dan Orisa. Lho. Mbak Tatin meneh. Ket mau sore kami Mbak Tatin ae. Mas kalau ketopraan Suminten Edan bisa Mas. Yang main Mbak Tatin sama Mas Kezwan. Nih lho niki 150 lho Om. Bisa. 150 lho iki. Ayo digawa sak kendange. Karo kalungan kendang. Apa niki ajeng ketoprakan riyen apa lagu Rondo Teles riyen? Rondo Teles riyen, oke. Monggo Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mbak Orisa. Oke. Langsung Mas Gading. Langsung mawon. Kula pun mboten pengen pemanasan ngono iki. Nggih. Sampun. Rondo Teles. Terus wah ketoprak iki. Ora ana ketoprak ora gayeng iki. Sing ngendang diganti. Sing ngendang kon ketoprak. Nah, apik. Musuhke Mbak Tatin. Wah. Nganti esuk-esuk setengah 7 ora bubar. Tenan. Lho kae wis bojomu yuk. Duduk. Terus ketoprak terus apa? Karo Mbak Tatin. Ya ngatin dikon. Mbak Tatin. Monggo, Mbak. Dapuane napa? Nah, iki ning kene ketoprak Oh, iki Suminten Edan. Suminten Edan. Nah, Oh, ana pira? 150. Di, tak jaluk sithik. Lu transfer kok. Ora duwe cash kok sampean ki. Ora duwe. Duwe. Oh. Nih, sithik. Oh. Ora peduli kok. Iki ditilaki coba pira iki? Nah, iki 100. Iki kurang 50 nggo lho. Ha sik 50 sesuk. Lah aku ndi? Ayo 50 jaluk gading kae. Lah kok kowe 100? Ya ora apa-apa wong lanang ki abot sanggane. Lah wong Malah lanang lah. iki kudu ngalah karo wong wedok. Ora iso Lho, ujaman nyo apa. 50 nyo. Ah, wis ngono kuwi ya, kaya pakmu lho lek lomo nek karo aku. Lah kok disai kabeh? Ha kok sak kabeh. Wis keto tin kowe iki. Mugagono wong ora sekithik kowe kok kowe Kowe iki. iki lali, kowe
kowe iki wis entuk pirang-pirang lho Kit. Ora mau tak keke Heru e lho, tekono. Apa, Mas? Dikake Mas Heru ngapa? Ora ae. Tak ajaran lho. Iki Gelem dapane apa, Mas? Suminten edan. Suminten edan. Iki suminten edan iki broto apa gento? Gendro. Oh ya. Wis. Gentho iki Karo sapa ya nek cempluk gentho ya? iki karo cempluk. Ah, kowe cempluk. Nah, Wis ngono wae ora apa-apa. Disrepeki sik. Lek ketoke wingi nganu apa kae jenenge? Sing nang Temanggung wingi sapa? Sido paksa. Oh, situ paksa apik. Mati alus aku. Lah apa? Mati alus kae. Kae ya apik lho. Ning rasah ding kok ndak aku diajar yo. Totok. Duruk duruk. Duruk. Buah karepmu. Tuk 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 tuk. Suminten wae ya. Aku sing Broto. gandrung kowe. Oh iya. Gentenan tak gandrung. Kowe wegah mlayu-mlayu to? Ya mene wis mlayu. Iya. Iki wis mulai ya. Oh ya. Den Mas. Loh, Lah broto ta? iya. Kok lho? Lah aku ya totok maneh kaget to, Tin. Oh, Kok tak- ora dramane pokok tenan suwe-suwe. Iki wis ngantuk nek ya mene iki kok ya ketoprakan to Lah, Mas iya. Gading. Lah iki meng manut. 150. 150. Terus saya kok ya ketoprakan biasanya. 150 wae disak dhewe. Loh. Oh. Kowe suminten. Iya, Iki basa. injih. Aku putra saka Trenggalek. Nggih. Heeh. Ngopo kowe tekan kene? Kula menika madosi Pados kodok. Madosi panjenengan lho. Den Lah ngono Mas. perlu apa? Goleki aku ki. Adem-adem. Piye? Mau ana sing njaluk cendol dawet. Alah wis engko cendol dawet sesuk goleki nang liyane. Iki mikmu kok ana apane? Piye-piye suminten? Den Mas. Hmm. Kula menika madosi panjenengan kawit wau lho Den Mas. Heeh. Mau dicekel? Lho, lho kok kowe arep nyekel aku ki duwe hubungan apa karo aku? Kula tak sanjang kalih panjenengan Heeh. nggih Den Mas. Iya. Sejatosipun kula menika sampun ngantuk-antuk kalian panjenengan kawit wau lho. Lho, ngarep-arep lha ono pare gawe apa? Kula gadah pengunek-unek. Iya. Panjenengan pengen ngertos napa mboten? Apa? Pengunek-unekmu apa? Kula menika ingin. Ingin apa? Hah? Kula Kodho wae iso prasaja. Nggih, jenengan Bapak Najrih rumiyin to majeng mriki. Heeh. Kula kandhani kula bisiki Iya. nggih. Den Mas. Den Mas. Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan lho. Den. Tresno aku. Lho. Tok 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 tok. Lho. Kono kok kowe ndek tresno karo aku kuwi sambung rapete apa? Loh, kan. Kula kalian panjenengan niku ora nggih pun dijodohke to? Lho, aku ora rumasa dijodohke lho Suminten. Lho. Aja ngaku gawar ngawur. Wong bapak kula kalian bapak panjenengan niku sampun sarejokinan kula niku dikon jodohaken kalian panjenengan kok. Mangerti ya, Bluk. Suminten, yen to aku kuwi wis dipacangke Kali sinten? karo anake Sura Adimanggala. Sopo? Sura sapa? Sura bangsat. Sura Bangsati. Mbok bapakku. Sura Bangsati bapakmu. Nek kowe? Sura sapa? Sura Menggala. Sura Nggala. Cempluk to? Ya. Aku kenal karo cempluk. Lho. Kenal kapan? Dedek piatek ya meh padha karo aku. Jan padha. Heeh ta? Ning rasane mesti beda. Ya ora, upama awakmu tok cilike sithik ngono aku tak kira ya gelem. Ora sang gagas cilik apa gede. Sing penting aku tresna karo panjenengan lho, Den Ora. Mas. Arep Aja nang mbok ndi? anggap aku wong lanang lelemeran, wong lanang geleman. Ora usah mlayu-mlayu, santai saja.
Iya? Mandek nang kene nggih Mas. Kula tembang kene kajenge panjenengan rada sumilir. Ya, coba. Memanismu. Aja kaya Waduh, Aduh sapa sih? aku nembang karo mburi ya omong. wis Sapa? Orija. Hangu jiwa. Aja kaya ngono to, Ten. Panjenengan menika mboten sae lho nek menolak perempuan Ya itu ora jenenge adalah aku dosa. nampik ki ora. Lah, Ning aku njaga awakku dhewe, njaga kehormatane wong tuaku. panjenengan nek jenenge nampik wong wedok siji sesuk bakal ditampik. Ora mergo aku ki nampik, mergo aku wis dipacangke dadi aku moh. Mergo lah kula nggih dipacangke kalian panjenengan lho. Ha ning ora ana sing kandha karo aku kok. Sing ngomong wong panjenengan kalian bapake panjenengan kali bapak kula menika sampun sarujuk. Lah ning ya apa dicoba sik apa piye? Ya ya. Ndang. Ya, Aja kaya ngono. arep ya. Ya kono gek ngoyo. Wis kek. Agawe. Yo, Cepet lho. dodol kabeh iki. Cepet engko dienggo neh. Ya. Kok malah nglirik-nglirik liyane? Ya ora apa-apa iki mergo ana kawula sing liwat ra ya Agawe rujiting gale. seminten aja kaya ngono. Apa kang si nadya umpamamo Suwe-suwe ingin tenan aku. amonduta mi panjenengan menika kenapa lho kok gemujeng Lah ya kata-katamu kuwi kok marai deg-degan ya. munduta rokmi Iya. lagi rokmi Rukmi heeh. Aja edan to, Ten. ora edan lah kula menika tresna saestu kalian panjenengan Iya, Raden, Mas. iya. Mbok Siti, Percaya nek kowe tresno. terus Aku ya duwe hak mbok kaya ngatono tresnaku emoh. emah kaya sapi cacah ke kalanjono Pak pangan. ya ya Emoh. Nggon Emoh kala meneh. jonone beda. bedane piye Ya ora. Martamtu taktu Suminten. ruti Aja kaya ngono to. Wis to. Aku ki ra kulino diuyak-uyak wong wedok. ibarat Aku gila tenan. awang numpak ayo numpak mas Ayo, ayo. iya mbak oh sing mas dan mas Piye? sing do kepengen numpak saking pirang-pirang panjenengan wong wis ditawa-tawake kok ya ra gelem numpak Lah ya aku ki mau tok padake aku ki wong lanang apa? wong lanang ya padha-padha lanang karo wedok Lah iya ning ra ya wong lanang ki dhewe-dhewe ana sing geleman ana sing ora. ibarat panganan Heeh. aku kuwi cicipana Walah cicipono ya kurang uyah wis. Mau Ras- kok sik to Rasane ya banger-banger kok mangkono. Ha didelok saka wujude kaya ngono kok. nek wujude mono kaya ngene ning belum tahu kamu rasanya Aku pecen pengen ra gelem, aku ra gelem ngerti aku. Ndak Berarti- tuman. ya ora apa-apa ayo teman Lah ora. ayo ta Aja ngono kuwi to, Tin. Tin sapa Ten. ibarat awang numpak perahu sithik ya Den Mas Ora iso. mengko nek dadi bojoku arek anak-anak
Wis. Ora, aku di anak siji wae wis cukup. Ya nek siji ya nanggung. Ya, loro. Ya ya ya. Ning aja, aku arep di anak-anak karo cempluk wae, aku gah karo kowe. Endi to sejatine jane ceplok iki endi? Endi? Ki. Konen rene ben kepethuk karo aku. Endi cemplok undangan? Cempluk, Rene cepet. cempluk, Trotok. trotok, trotok. Ayo ceplok medun. Cempluk. Dadi sindeni mah Ngono dodong rono blok. sik. Mama ecen. Tutuk tuk tuk. Ngene ya, Den Mas. Piye? Endi cemplok ra Ha iki cempluk lho. Iki katresnanku. Oh, iki ta sing jenenge cemplok. Ah, cemplok tak kandhani to. Kene apa? Mau bojomu? Calon bojomu wis tumuk-tumuk aku lho. Aku mau aku klambiku nganti suwek-suwek ngene iki mergo kuwi diseret-seret karo kuwi. Isih wutuh ora? Si. Jerone wutuh ora? Jerone wutuh ora? Ya iki mau meh wae kena iki lho pelakune. Oh, jebul kaya ngono kelakuanmu. Lho, kowe aja gugu kuwi lha aku ki ora ngopo-ngopo e. Hah? Endi ndelok? Apa? Salah. Ndelok. Iki lho delokan klambiku suwek-suwek. Mau aku dirucen. Aku ki moto digeret-geret nganti klambiku suwek lho. Wong ya awake padha. Lah iya padha lah kaya aku ning nyuwek-nyuwek. Sapa kuwi suminten ki po aku ki lamur po. Basan Urung kapok apa piye? Saiki ana cemplok kok dadi kowe kemah karo aku. Padahal kowe mau piye karo aku? Kowe mau aku mamah kowe mau aku Ora mamah. edan tok ting lagi. Tin sapa? Ten. Aku mau mamah mbok anu mbok kso terus. Iki lho seksine. Sumpah ora tenan sumpah. Apa? Nyoh iki 50 nyoh. Ora ningo. Sing abang. Sapa ki nyaut-nyaut? Iki nggo butuh e. Ora, iki tenan lho plok iki mau iki arep nganu aku lho. Nek aku karo kowe kan sedulur to. Ya ora mungkin nek aku seneng karo Den Mas Broto. Piye to iki ki? Oh, jebul kaya ngono. Jenengan ki, Mas. Ya ampun, ki wong bentuke ya padha. Hah? Gone ya padha. Rasane ya padha. Ora sik nggon opone sing padha. Hah? Enggak motone, mripate, kuwi nek ya padha. Ya ya padha. Ora lah kok iki malah dadi geseh iki. Kowe aja percaya ro kae. Aku ora tau ngapusi kok. Kowe percaya aku iki lho buktine klambiku do suwek mergo mau diceneng karo Den Mas Broto. Yo mbangane tok tuduh saiki tenan yo. Ayo. Wek jane can ingin tenan to jane. Heeh, arep apa ingin aku? Ingin. Saleke dadi wong wedok ora iso dijagake. Ora jagake piye? Hah? Hah? Ya ngono ki gumantung sing lanang. Ora sing lanang, sing wedok ya ngono kok. Jagake teluk begi prei. Jaluke pindho kok ming pisan. Ayo pisan wae dadak. Pindho-pindho. Mulai aku ya pengen iki. Ya, ta? Ah, wis, ngapa? Kowe gelem? Aku ya mah no, aku jijik no. Ku lambe iki kowe mau omong piye? Apa ta? Dadi wong lanang iki mbok ora lalameran. Wong wis duwe bojo cemplok karo duwe bojo karo aku, ha? Plok, Apa? tak sumpah. Lah apa bumi langit sekseni. Hah. Aku ora tumindak apa-apa. Tenan? Buktine apa? Yen to aku tumindak apa-apa, wani ora dawa sumurku. Sumprah. Biasane ki ora dawa umure. Kok sumure? Benakmu ora dawa. Kowe iki lambemu ya elek kok. Kene iki ora dawa. Kok nonyo? Lah, jare nek ning njaba ki malah kasar. Lah ya kowe ngeyel kok kandhane aku ki ora tenan kok. Alah. Suminten. Apa? Kowe aja gawe fitnah sing ora-ora. Aku ora gawe fitnah nyatane klambiku suwek mbok eneng-eneng lho, Mak. Aswek tak cokoti dhewe kok. Ya ora. Ha wae. Ora. Hah? Piye ngapa?
Yen to anu tangkep jojol lantaran bau karo aku. Ora wedi. Aku karo wong lanang ya ora wedi. Padake aku wedi ngono apa piye, he? Ki dibelani aku. Aku ki njaga katresnanku karo kowe. Iya tenan, aku percaya karo sampean. Wis. Ki rampung. Wis arep ngopo meneh iki Mas Gading. Iki wis pedhot semene wae. Iki nek arep butulke judeg iki. Le butulke kowe lunga ora rono. Oh iya, ayo yen to saiki kondur diajeng. Kondur. Urung bayaran ki? Engko bayaran tak bayar. Ya wis. Wis ya, ten ya. Ten Mas, kowe nolak sak kabeh. Heeh. Titenono. Sesuk rejaning jaman. Manukmu ilang. Ya aja ngono ya aku piye? Oh ya lali nek. Manuk siji tak dundeme. Jeng. Loh, ketake duwe manuk kutut Tak loro. obati, tak jamoni, tak salep barang kok. Kok disalep ki apa ya jamur? Nek manukku to tok disalep ki. Sing disalep apane? Mula wong wedok keparat tenan. Lha apa jenenge? Agak aku sarung pisan aku. Wis nembang wae. Ya. Ngapunten nggih niki malah do curhat. Curhat. Pun Saiki damai wae. Damai. Damai antarane complo. damai. Disalep. Wis damai ya, damai ya. Mati salep. Oh, biyong ban. Wis. Wis iki sampun nggih Mas Gading. Iya nggih. Wis, Wis bubar. Nggih. Pokoke endinge mau iki karo kowe rono. Iki kok Ayo, Cempluk. Oh alah Jen. Sing kok bar iki barekan kono. Wis, yo monggo dilajengke. Endinge niki mau sapa jenenge? Cempluk karo Broto lunga nggih. Lunga. Nganu, sapa jenenge? Suminten. Suminten pokoke nedang gulung-gulung ning dibayangke wae. Oh ya, wis paesan ya Din ya. Monggo para pamirsa kula aturi bayangaken piyambak-piyambak. Nggih. Pun. Sah, to 50 lumayan. Tak niki mau wonten napa jenenge pamundutan dari saking Bapak. Bapak sinten wau? Panjenengan. Hah? Oh nggih, Pak Agus. Oh nggih. Niki mau nyuwun lagune Cendol Dawet niku napa Pak? Apa dikei wong sing ana Cendol Dawet. Tak kintang-kintang ngono kae wae. Nggih, mboten napa-napa. Niku wae nggih. Nggih. Ditambahi Mbak sapa jenenge? Mbak Elisa sama Bu Ika yuk. Oke. Nggih. Liwung. Lewung. Pokoke kudu dinehi cendol dawet. Mbah pamer bojo iso. Maksudnya gamelane? Apa pamer bojo iso, Mas? Hah? Liwung mawon nggih, kok Nggih. dikei cendol dawet. Tak kintang-kintang ngono, sing penting ana cendol dawete. Pun sah. Sampun sah lewung. Cendol dawet. Ah, nggih. Wis entek iki requestane, Truk. Ha ya wis entek iki. Ana WA ning ora request, diwacake. Sugeng enjing, sugeng dalu. Mas Petro, alhamdulillah malam ini PWKS nobar di rumah Ketua PWKS Sinunuan. Salam kagem para kadang PWKS dimanapun berada. 2 Boloseno, 3 kru streaming dan warga laras. 4 salam khusus kagem Mbah Wondo lan Bu Prastiwi. Kami support selalu kagem Mas Gading, Mas Gadang dan kanca-kanca warga laras. Matur suwun nggih, matur suwun saking Mas Sukoco. Lah piye iki wis request ya entek. Heeh, entek iki. Kang Gareng, Kepiye? Gong tak kira ki wis cukup. 2:30 ya wisan. Ayo sebo kae Ndara Werkudara. Sing lagi topo kae wis kepareng jugar mergo digugah bapak. Yo, awake dhewe soal nyaketi. Yo gek nyaket sowan wae yo. Tunjung Bang Traten
Risang marta tameng dasih misudan dono raras blegagak ugek sak dulita wal Den Ndara Werkudara kula niku jane gumun setaun jembleng sarendeng kula niku jane diutus Kang Rayi Ndara Janaka lan dulur-dulur ndika supados ngupadi panjenengan kula upadi ngantos bebasan jajah desa Milangkori njalak peninggal bareng ketemu jebul panjenengan malah namung kendelan kewala mongko niki nggone tapa nggih pun jugar ning kok tesih kendel mawon tesih mendel Nggih Gus mbok inggih kek terus paring pangandikan nggih Den jane napa to sing digayuh niku wah Semar sing gedhe pangapuramu yen kowe padha teka malah mung tak nengke wae lan aku sawetara jugar nggonku tapa iki mung merga bakal nyateni marang Semar mungguh apa sing dadi gegayuhanku lah nggih ngaten niku karep kula Ndara juga riyin lajeng paring pangandikan riyin terus jane napa sing digayuh Den Semar mulane aku ngedekake tapa ana alas iki merga aku nampa wangsit yen to Jawata bakal mudhunake wahyuning ratu mula aku banjur lunga saka praja sediaku bakal nggayuh tumuruning wahyu lah rak ngaten cetha to Ndara nanging Den kula niku jane diutus Kang Rayi Ndara Janaka mergi sakniki Kang Rayi Ndara Ayu Wara Sembadra niki nembe wewek waja ndungkap 7 candra pramila ndika diaturi enggal kundur jujuk wonten Madukara Den yo perkara kuwi mengko gampang mergo aku wis prasetya ora bakal bali yen durung kasembadan sedyaku mula tunggunen dhisik tak bacutke tapa durung pati-pati jugar yen durung kasembadan sedyaku Semar miat langening ngalangyan aglar pandamoncar senon leraka konang surem sorote tanpa padang kasur lan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga wanter pamensuning Subrata tutup Triratya pinurwa purwaning anggo samadhi maladining manjing jero alam luyup wis pihak Kang Warana mengkeraken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa cipta sik panwusirna kang kalingan wis kaliling langut tanpa tepi sinimpen telenging kalbu pambukaning Warana maweh daya getering antariksa kawuhangira pepadang nenggih Sang Wahyu Widayat manjing mring angganing Bimasena
Ah, tala ya Werkudara. Aja kaget lamun ulun jugarake nggon kita tapa. Wanrat nrada kakekku. Basaku lan sembahku katur. Ya, wis ulun tampa. Kakang Semar bekti kula konjuk. Iya Narada. Wis tak tampa, wis gek dijarwani ndaraku iki. Nggih, Kakang. Werkudara, ulun jugarake semedi kita merga iki dewa wis ngudani sing dadi panjangamu. Ngerti ya, Krup? Wahyuning ratu kang aran Wahyu Widayat saiki wis manjing ana ing anggo kita. Neng wanti-wanti piweling adi Pramesti Bathara Guru lumantar ulun yakti ora gampang kadunungan wahyu ana pitungkase. Yen pancen ana seranane Gage Kandha, apa sing dadi syarate? Syarate ya kuwi jalan kita ora kena magepokan karo wanita salawase 40 dina 40 bengi. Wah, ya wis bangka. Ora oleh senggolan karo wong wedok 40 dina 40 bengi ya bangka, Mas. Ora main ngono kuwi. Bagong menengo dhisik. Senadyan wanita kuwi mau tetimbanganmu lan isih sedulurmu dhewe. Yakti mboyaken no, Ger. Lamun jeneng kita wani nerak, wahyu bakal loncat. Wis, Ger. Mung kuwi dawuh ulun makayangan. Den, syukur dene Paduka Ndarasena sampun pikantuk wahyu. Nanging ampun supe kalih welinge Bathara Narada nika wau lho, Den. Lan gandeng saniki sampun pikantuk damel monggo samenika kundur. Yo, mengko dhisik. Wangune bakal ana pacoban. Wah, ora pangling. Iki adikku Werkudara wangune oleh wahyu bocah iki. Aku sing tekan le. Jeneng kang Bambang Wilalik Sandang Godewa Simbarajaja Wang Malang Sudang Yogang Sir Waladala adikku Werkudara yo Dursasana kakangku kok ana kene aku tapa le golek wahyu ning wangune wahyu sing tak oyak malah mancing ana jero awakmu le ketor awakmu saiki mau teja sumurut kaya mangkono tak jaluk ya le le ku arep ngulungke yo piye mapan wahyu manggon ning awakku ya saka karepe dhewe wah nek ora gelem ngulungke tak rada paripeksa yen pancen iso rebutan walah tak gleleng kowe le ayo ora gelem ngulungke wahyu tak candhak banting le
dituti Kang. Wah. Asun. Oh. Ya. Wah. Roboh he. Oh. Ayo mutiar he. Wah. Ah. Ah. Tobat. Tobat Kakang Semar. Ayo Bali. Ora sah ganggu gawe ndara-ndaraku Pandhawa. Gelem bali ora? Tobat iya bali Kakang Semar. Ayo bali.
meh rahina semubang iwang aruna katinetraning anggorapuh sabdaning kukila rengganikara sageter kini tunganingku ler sing pini panca Babatoking ayam wono ong kadangipun Kakang Yayi Jayamurcita nganti cumengklungen nggonku nunggu soane Yayi Prabu Dewaratmuka kang nalika semono ingsun utus lumarapun ing kasatriyan Madukara ngaturake nawala panglamar. Ko Prabu, rening menika Yayi Prabu Dewaratmuka sampun ketingal sowan, pragi enggal dipun dangu. Iya Yai. Yai Prabu Dewaratmuka. Kepiye pawartane nalika semana sira Yai ndak utus supaya sowan ning kasatriyan Madukara lan ngaturake nawala. Piye kabul wusanane Dewaratmuka? Iki cadhong deduka Prabu. Kula sampun kelampahan sowan wonten ngarsanipun Raden Arjuna. Nanging rening gegayuhan paduka dipun anggep nerak pepacuh nerjang wewaler. Pramila ndadosaken dukanipun kadang sepuhipun Raden Arjuna inggih menika Prabu Baladewa. Ngantos kula malah dados pancakara kaliyan piyambakipun. Nanging kula kawon krana pancen sami sekti mandraguna pramila kula lajeng trimah mundur menika. Ko Prabu ateges kula gagar wigar tanpa karya Ko Prabu. Meraina semubang iwang haruna katinetraning anggorapuh Dewaratmuka, sumbarmu wae nalika arep budal kaya-kaya bisa dilat wis abang. Pepuntone ora oleh gawe, Yayi Jayamurcita. Kaslakna to ning rasaku nggonku kepengin diladeni karo Wara Sembadra. Tak gawe dhewe. Wong-wong Pandhawa janji ora gelem ngulungke Dewi Wara Sembadra. Tak dadekke Karang Abang.
Bendera munya mengungkung Unaping prawadya bala sawang tunjang rebut dujung Moya kata lawan pindhi pedang likan pamblehan Bedilnya pinangka tulup Duh Kakang Mas ngantos dadosaken bingunging manah para kadang dene paduka Kakang Mas mindran saking praja ingkang semanten laminipun nanging kula ngaturaken gunging panuwun dene Kang Mas sampun timbul malih lan marah kepareng enggal rawuh ing Madukara Dimas Werkudara lunga kok nganti suwe banget Ya Werkudara, kowe iki lungane ndi? Lunga suwe banget iki gayuh apa? Wah. Ya. Aku lunga mestine ora mung dolan. Nanging aku tapa gayuh kamulyan, gayuh wahyu. Syukur yen ngono. Wis oleh gawe. Ya wis. Pangestumu aku wis oleh wahyuning ratu. Oh, layak to layak. Saiki kok katon seger kwarasan lan katon sumunar cahyamu. Merga wis kadunungan wahyu. Syukur di, syukur. Pun Kakang melu bungah nanging Nyai, mulane sira diarep-arep iki merga galuh sawangan. Adimu Bratajaya sing bobot 7 candra nyidam kawaran kepengin siniraman dening Nyai Sena. Inggih Kang Mas mawantu-wantu panyuwun kula. Kersa nyirami dhateng ingkang Rai Sembadra. Iya Kakang Jodipati. Ingkang tak idam-idamke ya mung Kakang Bratasena ingkang kudu nyirami karo aku. Permara remangus waya ngambrang katikaronan ing kaswase aning marga malakum Risangkanta wastrat maja Lang laluang ngulati surya mangrangsang waya ing wah Semar Wegara kena ngopo kowe mau ora matur yen to baliku supaya njujuk Madukara merga aku mungkon nyirami karo Sembadra kowe Goroh Semar Den Yen kula matur bloko
sampean mesti mboten kersa. Mongko sampean dijagake tenan, mula kula sengaja mboten matur yen ajeng ken nyirami Ndara Ayu. Kakang Semar, iki cetane iki kepiye to? Ngaten sinuwun. Critane Ndara Werkudara niki wau tapa lan pikantuk wahyu hidayat sing manjing teng awake. Ning syarate jroning 40 dina 40 bengi boten kenging magepokan kalian wanita. Merga nek nganti Ndarasena nyirami mangke wahyu badhe uncat. Oh. Ngono. Dadi iki cetane Werkudara ora gelem nyirami. Gah. Mengko ndak wahyu uncat saka awakku. Aku saiki wis wegah magepokan karo wanita. Aku saiki wis ora bakal kena godha meneh. Aku wis ora bakal menggok maneh. Ya. Nanging sing kudu mbok pikir kuwi saumpamane kowe nyirami Sembadra lan saumpamane wahyu banjur uncat. Saka pandugaku oncate wahyu bakal manjing ing angganing Sembadra kang banjur manukma ing jabang bayi. Dadi senadyan wahyu ngalih nggon nanging kowe isih bisa ngrasakake wong ya kuwi isih kerandahmu dhewe ngiras pantes Yai Sena goleke kamukten kanggo tedhak turatmu. Ya, Werkudara. Iki kresna nek omongan dirungokke. Ora malah ming damuni cengle kakangmu. Ora ndamuni aku ki ambegan. Apa kowe ora mesake to karo adimu Janaka? Ora mesake karo Bratajaya sing diarep-arep ki ya mung kowe Dimas. Wah, ya wis ayo Sembadra tak sirami.